Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Pada malam hari ini saya berkunjung ke kandangnya si kandang sinten Pak sampean? Pak Saridin. Nah, Pak Saridin menengok sapinya. Mas iki sapi ini sampean Rambon lagi. Nggih. Jenis Rambon ya. Nggih. Rambon Jawa nang ngene iki. Oh, Petorono. Aku ngerti loh. Nah, malah lek sing embeng iki kok jenis sapi apa, Mas? Nika napa? Napa niku? Brahman. Oh, Brahman. Mboten wonten sungune. Nggih. Oh, sami kalian gadai bapak. Nah ini, Bu, sugeng dalu. Nah, ini sapinya Cak Saridin dibuat apa? Gendengan ani, Mas. Diangan berdiangan. Oh, ini Rambon Jawanya Cak Saridin ini. Niki mana ping pinten Mas Saridin bunan sing Rambon ini? Nembes tunggal. Oh, nembes tunggal. Niki saged didamel lah. Sapi sing mlukuan lah. Nggih nak. Kadose modele kaya saged didamel niki modele. Nggih. Oh. Niki angsal dugi pundi ya? Nang Ponorogo. Niki singen. Nggih. Oh, berarti jenengan angsal niki pun mana? Dereng. Oh, sik mbeng singen. Oh, tapi pun saged didamel terus singen mriku. Empun ya. Oh. Nah, ini sapi yang sepertinya sudah luwes atau kalau orang Malang itu nyebutnya galuh. Galuh dengan pasangan. Pasangan tuh dipakai nyingkal atau meluku atau merujul biasanya. Jadi pakane ijoan tok ngene. Ya damen. Damen. Nggih. Lah iki apa iki? Kala jono ah. Suket biasa. Biasa. Oh. Selain makan suket damen apa ya, Den? Nggih niku nggih. Mboten ate dijamoni ya, Den? Mboten. Oh, timbang jamoni sapi mending jamoni wonge ya. Nah, ini. Ngingu sapi mulai kapan ya, Den? Sampean? Pun dangu Mulai umur pinten belajar ngingu raja kaya iki? Pirang tahun? Wis iso ngarit sakmene iki. dereng. Oh. Terus teko iki umure piro? Wis ana 29 tahun. Ini ya cuma dua ini aja, Din. Iki anak iki. Nggih, anake niki. Oh, niki anake. Nggih. Oh. Ya nggih iki anake ngingu. Metune kok apik ya. Padahal mbokne Rambon anake kok dadi Brahma ngene ya. Nggih. Suntik ya. Suntik. Berarti tadinya ada 4 ya. 4. Sampai sini. Nggih. Oh, terus yang sini dicairkan. Iya. Oh, yang sini dipelihara. Nah, ini Rambon Jawen, ini saya nemu Rambon di Ngawi, rumahnya Cak Saridin ini, keren ini. Aduh. Nyamuk. Dia makan malamnya kuat sekali. Gak tahu dijamoni apa-apa ya, Din ya. Biasanya lek wong-wong lek sapi pasangan seperti ini kan dikasih jamu, kopi, telur. Doyan makan banget. Kandangnya enak, hawane bersih. Ini pedus Jawa ya? Nggih ya, Jawa. Lokal biasa. Lokal. Oh, Ramban pakane. Nggih. Oh, ini
kambingnya Cak Saridin. Ada berapa Cak Din? Kalih namongan. Oh, kali. Nah, ini selain ada sapi juga ada kambing. Nah. Oh. Sik cilik ya iki ya. Nggih, Iki sak duluran apa beda iki? saduluran niku. Oh, sak duluran. Padha wedoke apa lanang? Nggih, wedok janten. Wah, dia muncul ini. Loh, Cak, tapi kok kupingnya dawa no? Peranaan ah? Mboten ya, Eh? tumbas saya. Gak mati peranaan etawa apa gak iki? Mboten Jawa Randu. Jawa Randu. Oh. Maksudnya Jawa Randu niku apa? Senenge ramban godhong randu ngono ah. Nggih, nggih. Tapi godhong nongko ya doyan. Purun. Oh. Nah, ini kambingnya Cak Saridin. Lah ini cadangan apa ya? Damen niku. Oh, bang pakan. Bang pakannya Cak Saridin di sini. Kalau kambingnya itu makanannya apa? Godhong apa? Loh, kok pelem ya ini Nggih. godhong? Semplok. Ya doyan. Purun. Oh, godhong pelem. Nah, ini ki golek pakan ini ya, Din. Teng mriki mawon. Oh, celak-celak mawon. Cak, sapi Rambon Jawen iki ana ndek kandang sampean wis pirang tahun? Niki nggih Melok sampean 4 tahunan ya. 4 tahunan. 4 tahun. nggih. Wis beranak berapa kali? Wis tunggal niku. Oh, sik setunggal. Berotok lambat ya. Oh, tapi alit niku. oh Niki dapat. sakmoten niku. Oh, angsale singen gitu si Ali. Nggih. Loh, tapi niki singen saged damel mluku. Saged niku. Sing damel sinten singen? Sing nate damel. Nak sing babone niki riyen Nggih. ya teng mriko Ponorogo mriko nggih. Oh, didamel mluku. Wonten gandengane. Oh. Nah, ini nggak nyangka-nyangka saya di Ngawi ketemu Rambon Jawen. Loh, sapi ini sudah langka. Sapi Rambon Jawen ini sudah langka. Nah, sapi ini terkenal anu ya, spesialis untuk meluku. Dia itu gampang diatur, tenaganya kuat. Wis jarang. Wis jarang, paling tinggal berapa di Malang itu saya masih menemukan Rambon Jawen itu sekitar 3 ya di Malang itu. Ini kayak anak yang sapi. Nah, demikian sahabat Kanyawara video kali ini dari kandang Cak Saridin. Matur nuwun Cak Din nggih. Nggih, nggih. Nah, saya akhiri Allahumma fiq ila wa muthariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.